Sowan ning Cendana Kandan, Mas. Sehat to? Nggih, alhamdulillah pangestu jenengan sehat, Pak. Mboten keblasuk-blasuk. Aman kula. Aman. Teng mriki niku kula nyuwun sewu, nek daerah mriki kula pun ditanggap nek mboten salah ping setunggal niki nembis. Walah. Tiwasno lek kowe arep wah ping piro wis ping 7 ping 4 ning mboten masalah. Ora masalah. Ngraketke paseduluran. Leres silaturahmi antara Bojonegoro saged dugi mriki, Pak. Desa Cendana. Cendana nggih. Cendana. Kandat Kediri luar biasa. Cendana kuwi nek kayu-kayu sing paling wangi dhewe lho to. Wangi piyambak leres. Arum regane larang banget. Awis niku. Nek ning Bali nggo ngaben nggih ngobong jenazah kae wah regane mayuta-yuta. Leres teng mriku wah awis. Larang nggih enten khasiate Pak niku. Nggih to kangge aroma terapi. Oh, minyak wangi apik, minyak wangi. Cendana kuwi. Cendana niku saniki pun diekspor teng ora mung minyak wangi, minyak nggo keris-keris pusaka-pusaka kuwi. Nggih, kangge jamasan niku. Jamasan keris. Piyayi Cendana mesti arum, contone buaja. Wah, leres. Kula lek nyuwun sewu, lek ngarani buaja niki luar biasa. Kok ngono to? Piyayine niku saestu jujur, Pak. Mulane Gusti Allah maringi napa buajah napa rejeki ingkang kathah ngeten iki perkawise nggih piyambake. Kowe iso mbayangne ragate wayangan oke lho, Dok. Ping 79 bengi iki ben taun. Wah, niki nek mboten buajah mboten ora bakal. Wah, aku tau kok syukuran kok 79. Wah, nggih. Wong tanggi kula nanggap ping pindho geblak kok, Pak. Lah, mahku pripun? Tangga desa iki nanggap wayang setahun pisan kuwe. Wih, BRI iki mundhake wis ora mundak. Utang uleng-ulengan niku. Estu lek buajah insyaallah mboten. Mundak saya ngrembaka rezeki. Leres. Kowe iki ape piye to jane iki ape piye? Aku ya malah urun rembug. Urun rembug kok ya enek urutane. Jenengan niku dalang. Wong Jawa, Buddha negara tata krama. Nah, wong nyelani lagi wong padha-padha jagongane kuwi etikanya enggak ada. Ndak ada. Kowe ngecek karo aku. Mboten. Apa rumahmu aku ki rumahmu ki aku ki ora ngerti karo lek kowe ki wong loro terus aku engko nimbali awakmu. Lek aku lagi karo Dodo ora perlu gawe liyane sik. Kowe iki mbok ngurmati. Ngerti ora kowe iki? Pak Belong niku pun suwe. Paham apa ora? Uda negara tata krama. Kowe tau omongan terus diselak-selani kowe nesu apa ora? Nesu apa ora kowe? Paham apa ora kowe? Paham ora? Etika. Greget tak tekek dhewe lho kowe. Tugel ndasmu sesuk ora ora. Tak utes. Aku tak omongan lagi engko kowe gentan omongan karo aku. Ngono lho. Tata trasila dijaga. Unggah-unggah sopan santun. Nggih, monggo. Kowe kok malah kaya jaran nyapa lho kok dilaske mawon monggo. Dilaske mawon, kowe gak omong. Gak. Tenan? Lho, Pak nyuwun sewu lho. Enten dagelan kalih. Kok setunggale omong, setunggale mboten omong. Sing mboten omong niki kira-kira dibayar apa mboten? Ora mungkin. Koclok le, bayar wong bisu. Kocap leres. Wah, mbok coba dagelan SLB sing bisu pirang-pirang. Lah, niku nanggap dagelan bisu. Apa? Apa? Ora bayaran ora cocok. Ora pantes. Lah ngopo kok ora omong? Ora omong kowe. Mau arep omong dipenging. Saiki ciri dagelan bisu. Piye ta wi? Lah terus jalukmu piye karepmu? Gak omong aku dalange koyo punden. Loh. Ya ngece wong ngece. Werem. Kowe kan mau kesore apa ngono? Wong kene arep ngelem kok. Iya. Jenengane dalang pilihan. Pilihan piye? Pilihan terakhir. Omonganmu digenane lho, Mas. Dongake ndang modal. Mboten nek jenengan ora kok ya. Kula ya ana yene lho, Mas. Lagi ngerti iki lho. Napa? Wong bagus dialembono dhewe ya lagi iki. Ya kuwi. Kowe ngerti? Kowe ngerti sebabe aku ki ngalembono awakku dhewe. Ngenteni wong sing ngalembono aku sing ngelem aku suwi ora. Berarti jenengan niku dalang kepedean. Kepedean ki piye? Oh, terlalu percaya diri. Loh bagus. Wah goblok kowe. Betul to. Kowe iki koclok ora ngerti urip. Urip kuwi sing penting. Sombong. Betul mbae. Kemlelet sik. Mbae ndiasmu yo tapuk tenan kowe. Pak ini. Pak dalang kondang niku betul. Bail. Lho, mboten ngoten, Pak. Tiang niku alus sedengan mawon. Wong ngono. Aja kepedean nemen-nemen, lek kepedean nemen-nemen malah engko logor jenengan, Pak, mboten sehat. Kaya sapa? Lha aku lara. Lah jenengan lara mboten? Lha kok kowe ngarani aku ora sehat ya aku iki lara. Iki kita dalang kerusuhan suwe-suwe iki. Lah jenengan kok ngeyel sehat, lah sehat mesti ngadeg. Jenengan nek lungguh. Lho, apa kowe ngerti sing ngadeg aku sing ngadeg? Masa iya? Lho, anak iki sing ngadeg sing kowe ndak ro. Alah, paling wis gak iso ya. Samet, nggih, sehat nggih. Nggih, alhamdulillah. Bang itu panjenengan sowan ana ing Cendana. Cendana matur nuwun dumateng Bu Kaji
Bu Hajah Siti. Bu Hajah Siti. Matur nuwun niki pun lunas. Apa kok pun Apa lunas kuwi? iki? Kula Bu Siti wis piye kok maksudmu lunas ki? 1 bulan yang lalu pun dilunasi. Itu omongan. Dadi kula ngriki nyaur utang. Lah ngono kok mosiane aku ya padha. Siap-siap para yoga niki. Iya, Kok ngomong wis lunas kowe iki karo sapa lho? karo sampean to. Lah aku terus urusane karo sapa lho? Lho. Karo aku to gampang. Lho lah dere wis mbok entekne kabeh. Ya tak golek-golekno. Iki piye to, Mas? Ya kancane iki ya diuripi tenanan. Bisa wis beng. Karo dene sing ngejak dagel kawakmu sapa? Hah, napa? Sing ngejak dagel kodhok rene iki sapa? Sing ngejak sapa? Ya sing ngejak, wis ngejak sapa? Uwe no kok. Wah, kapan kuwi lho omong? Lah jere mau kon nggo pakaian. Sapa sing ngomong? Pakaian apa enek tanggapan aku ya budal pakaian komplit. Ora lho, aku ngabari aku tanggal 30 ki nang Kediri aku ngono tok. Lah iya ndang nggo pakaian lah ngono to kowe. Lho, Sapa? Aku nggawa ya apik, ora nggawa ya ora apa-apa. Lho, lha apa arep masamu jak dagel kowe rene? Sakit to kowe nggo pakaian? Lho, lek wujude kan beto pakaian mesti tanggapan dagel, Pak. Urung karuan, urung mesti. Lah, Ketok iki dalange ya sengkuni ketok iki. lho iki dalange boloku kok. Lho, kowe iki boloku kene sak grup. Aku bolane kene, Pak. Lho, ya aja ngono. Lah kowe mau, lah kowe rene tanpa nek aku ora mungkin tekan kene. Ra iso kuwi. Lho iso. Klarifikasi, Mat. Klarifikasi. Tak sakerinrisasi, Pak. Lah. Klarifikasi. Tak klarifikasi. Klasifikasi. Tak Iya. jelasne. Jelasne. Jajal piye? Kok jenengan kok tanpa kula sampean ora iso ning kene? Mergo Ibu Hajah Siti nyuwun prisa, sing sae sinten Mas Yal? Sing prei sinten? Wah, kabeh mboten enten sing prei, sing panjenengan sinten? Kula temen kalian Bu Siti lho iki ngendikan Pak Kodhok. Lah Kodhok nggih kula belke. Ah, kula pekewo. Nek ngoten niki nomere kula paring. Sing kek nomor kuwi aku lho. Jelas. Sampean ta, Pak? Jelas. Piye to? Lho, lah buka sing tangkat dalang sing paling sae. Alah mboten usah pados sing sae. Sing murah mawon. Sapa kuwi? Anu nyu nomor kula terus tak paring nomor sampean. Berarti aku karo kowe uncal-uncalan. Calon nomor. Oh, berarti Wah. di antarane iki Ya padha koclok iki. koclok ae Mas. Wah, laki grup kere to tiba. Nyapa lho kowe iki kok sombong ya aja kaya ngono. Ya tanggapan. Kabeh iki minangka alhamdulillah niku Bu Kaji lho sing nimbali mriki Nggih. mboten Bu Kaji awake dhewe mboten saged. Ora mungkin, Mas. Nggih. 79 Mas lek wis wayahe. 79 pun wonten werdine piyambak to, Pak. Artine pun jelas. 79 niku pun artine piyambak, Pak. 79 niku pun enten. Ayo ngono terus ben lali. Tanggapane niku pun 79. Nesu. Gregeten tak suwi Pak lho jenengan. Kuwi dekku. Pokoknya aku cinta padamu. Love you. Asik. 79 Mas. 797 niku tegese pitulungan. Pitulungan saking ngarsane Gusti Bu Kaji pinaringono sehat bagas Amin. warasan Amin. kathah rezekinipun. Amin. Songo. Apa Songo niku pun wonten artine. Werdine? Werdine ngeten Pak. Songo. So niku piyayine Bu Kaji niku mboten sombong. Ngo niku remen kalih dedonga. Marang ngarsane Gusti agar napa angsal pikantuk berkah barokah. Aku ngetok iki mbah bingung kabeh jenengan. Diomongi kuwi punden kok. Ha model dagelan kaya ape dirayuk kaya modele. Ora ngono lho. Aku ki menghayati apa yang kau katakan. Songo niku songi piyayine mboten sombong, ngono niku seneng kalih dedonga. Mulane Bu Kaji niki pinaringan bagas warasan, kathah rezekinipun. Panjang yuswa. Nah, kados ngeten niki kan wujud dana rasa dana wewe to, Pak. Sedekah nganggo rasa. Leres. Nyenengke piyayi Nggih, Cendana. kados Bu Kaji niki mbok piyayi ingkang mboten kurang samubarange, Pak. Tur ya ora pampo pamrih. Leres. Ora duwe pamrih apa-apa. Lemahe pirang-pirang. Sijene ngguyupi warga seniman kaya panjenenganku. Nggih. Ya murakabe kabeh Nggih. ya to. Tanahe mah hektar-hektar. Hektar-hektar. Disyukuri maringi dana rasa peyan aku yoga sinden. Griyane, Pak. Jati kabeh lho. Jati dek ombo kabeh. Oh, saking ombone kula golek jeding ra nemu. Ngeri, ning griya kula mboten kalah kalih griyane Bu Kaji. Niki ukir-ukiran. Ukir-ukiran Ya kayu jati. sakone kuwacah yen kula. Ning sing ngukir rayap. Dadi Nggih, terakhir kula obong niku ra kabeh. Omonganmu tegese ora ngono kok, So. Masuk. ngono Saiki kowe- dan komet. Kowe dongamu apa? Dongamu karo Bu Haji sak keluarga apa, Bu Haji? nggih. Napa?
dongamu kodhok wis merdekke 7-9 Bu Haji, Bu Hajah. Kula ndongane Bu Kaji. Lho iyalah. Lho kok nyimut. Lho. Kok tak tapuk tenan kowe iki. Adoh-adoh Bojonegoro lho Mas nggih Pak nggih. Met. Bojonegoro. Jangan kau bikin malu Abah, Met. Lihatlah, kamu lihat siapa yang jadi dalang malam hari ini. Lah kok dongane kok iso Mikro PC apa piye aku ora delok iki. Lah aku ora ngerti Pak Redi no. Maksudnya Pak Redi hormatilah beliau sebagai dalang. Loh, ora ngono maksud Iki lho. Aduh, kamu kok koclok banget sih? Maksudnya kamu kan berikan apa sesuatu untuk warga sini. Aku tidak gablek apa-apa. Loh. Maksudnya ki ora kok kudu bodho donya sing mok dongake wemeh ndongane warga Cendana. Lah nek ndongane nggih napa kula ndongane keluargaku ora berhasil kok ndongane Komet. Umum. Sabar Pak. Gawe umum lho. Sabar, Pak. Kowe iki teko nang kene iki Sabar. dinamane Bu Siti, Sabar. dongane wong akeh. Oh, Lah ngene. warga kene. Oh, Ora sah, ora iso. Oh ngene iki lho. Lah kok susu kowe goblok ning dalang. Iya ta, mulane nek ditensi 600. Ora sama-sama deh. Rumah. Kowe iki ngopo? Kowe ngerti? Ngopo kowe? Kowe belani Komet. Yo yo ono kancane kok. Lho nek yo ora umum, iki dongane apik kok kowe ra dongane iki lho. Lah karek aku lho aku. Rumah sam kowe yo goblok kowe. Kowe ora marah iki. Iki nek emosi gak masalah aku. Nyapa? Abape badhek e wong iki. Tak mangi. Ngatasi dalang ini gampang. Piye lek ngatasi? Operator kayak rokok Samsung kono kon mateni tes ngono wis. Aja ngono punjere iki swara lho dalang kok paten terus piye. Kowe iki dirawuhne rene kaya dodon dongane piyayi kene, Iya. dongane dalem kene ngono lho. Paling gak ya innallaha masabirin. Artine wong sabar. Sekali merdeka, tetap merdeka. Nah, iki lho. Laire Jamar Pahlawan yo ngene iki. Wong anggere lair Selasa malam Jumat ya. Kok Selasa malam Jumat. Wong iki lair Selasa Oh, malam Rebo kok Selasa malam Jumat piye to? Aduh menjarake. Wong umum iki ra umum Kok kok. iso ora umum? Lah niki kan ingkang ibu ngedene mulai Selasa, metune Jumat. Berarti laire Selasa Malam Jumat. Wes konco kowe dah suwi lho. aja ngono lho Mas. Pak Redi niku dalang sing bisa masuk ke dalam tahapan-tahapan semuanya. Iya. Dari yang tua, dari yang muda, dari yang anak-anak pun juga cinta sama Pak Redi. Betul. Nyatane nggih dugi mriki, nggih Pak nggih. Oh iya. Wonge tik piyayene tik bagus. Ganteng, Ngece. gagah piteksa, Ngino. rambutnya semiran. Tuwek piye to? Kowe iki aja dunekno tuweke. Piye-piye wonge piye? Tuwek. Matane ra jelas. Matane kapok tenan iku. Kocok motonan. Kacamatanan. Copot Yo motonan. bet. Kok cokot motonan piye to? Kacamatanan. Sapa sing ngelok? Bismillahirrahmanirrahim. Lah, ngene lho. Dadi buka cimarem. Ngono. Bismillah. Nah, ngono. Ngono. Ya papano wis siji. Nggih, Dodok leres, Pak. mau karo aku beda. Beda wong Kowe kudu beda. gadah karakter piyambak-piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk yo ngene, beda dhewe suarane. Iki pomo tak bungkem sikno piye? Sabar innallaha. Sabar inna wa mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak anakmu. Bismillah. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Lho, kok koyo pengajian iki. Urung wayahe jan. Lah nggih, Pak. Man arada dunya fa'alal bi ilmi. Waduh, iya. Dur Man aradal akhirah fa'alal bi ilmi. Waduh. Wa man arada humma fa'alal bi ilmi. Artine, Met. Aja takon. Lho kowe iki wis dalil yo genah enak artine to, Mas. Nah, kowe takok malah ketok goblokku. Lah terus piye? Aku kan gak ngerti artine. Lah nyapa kok kowe dalil ge Pak nggih? Lah kowe nyapong Sak-orane gedhak ngono ku lho. Lho, nganggep Pak Redi iki gak paham to. Kono kok krungu dalil ngono ki asline wis panas. Mbok anggap seton tapi kok panas iki omonganmu sing genah lho kowe. Lho Pak Redi lek dalil Dedonga. paham. Nah, Khususipun kangge Bu Hajah Siti Muawanah mugi Laler. ini aku Gak batang cawi kok. ya kowe. Gak cawi ya. lho apik-apike to wong kowe iki. Reksa karo kok. Mugi-mugi pun paringi sehat. Kathah rezeki Allahumma. Amin. Umumipun kangge masyarakat Cendana sedaya kemawon para penonton, para bakul-bakul tukang son, mbah-mbah, mbak-mbak, adik-adik semuanya mugi-mugi tansah paringi sehat wal afiat Allahumma. Amin. Amin. Kang Amin. dodolan kula Pak dongake mugi-mugi laris. Amin. Engkang petani mugi-mugi. Amin. Amin.
Lho kok amin piye to? Kowe iki ndonga ki sing genah lho Mas. Gak aku. Lho ngene lho Pak. Iki piye? Wong kok cegukan kok Ndonga diganggu. Lah wong kang petani kok terus sing genah piye to? Lah piye? Lah aku ngamini kok. Lah kowe ndonga tanpa sing ngamini. Lah saya setuju. Aku. Saya setuju dengan Pak Redi. Setuju. Lah ya setuju. Setuju masamu aku iki apa? Ndak gene lek aku golek tekmu ora sawi. Sawi wong dikempet. Nyece. Lah nyapo tekku ya iso urip kok nyapo. Urip ritel model koyo awakmu wong wedok ora budal jam itu cethuk ora subuh. Lah, mergo cilik. Oh, aku wis samene tuwekku ora tau ngomong asu ora tau lho kowe. Menurut penelitian BMKG. Apa kok BMKG ki cuaca kuwi. Penelitian hubungan BMKG karo biologi sih kuwi apa? Nggih, BMKG yang meneliti biologi. Piye? Iki nek wong nemu iki mesti gaweng ngono to. Opone saya atus banyu adem. Mung sret. Ayah. Gregeten Awakmu ndongakne apa? Nggih, mugi-mugi sedaya warga Cendana lho iki. Iya paham aku wong mriki ditimbali ya paham desane to Mas. Enak Mugi-mugi ya Cendana rata nangkap wayang lah bukaci nangkap terus ya. Lah nggih, ngantek ping 79 lho. Lah iya ping 79. Lah ngono Pak Kades kerandana gawe wae dhewe ya. Iya Pak Kades iki. Lah nangkap dhewe ada malah bukaci terus ya. Oh dibantu. Lah kene pendonga kok malah ceriwis dhewe nyapa lho Mas. Kasihlah gua kesempatan. Oke. Kita juga punya pikiran sendiri, kamu juga pemikiran sendiri. Apa sih susahnya beri kesempatan teman? Baik. Kamu teman atau musuh aku? Oke. Teman. Aku kan udah bilang sama kamu. Kamu jangan dekat-dekat sama aku, nanti aku kena gudik. Gudik. Bahasa Indonesia gudik. Paham ora cah jare? Gudik iki bergotok kuwi ta? Kuwi Bergodok ya apa? Apa nek basa kene bergodok? Sing kasar Taurus. penyakit kulit kalau. Wah, Jenengan ngertos mboten penyakit sing namanya gudik. iya mak gudik aku rada paham nek bergodok lho sing angel. Lah apa nek gudik kan kok halus apa enak to? Ya. Tapi bahasane benten nggih, Pak. Lek gudik kan ngemunane jenenge nyeremumu. Lah, Kaya kowe iki nyeremumu. orang bergotok. Ora bergotok ning nyeremumu. Nggih. Nggih kula namung saged dherek dedonga kagem sedaya warga Cendana mriki, mugi-mugi sawahe subur, tanemane kathah, hasile melimpah Allahumma. Amin. Lho ngene lho Mas, donga penak ki ngono, nyapa. Penak piye? Lah ki nek donga sing penak yo ngene iki, ndongakno sing para tani lho, ngono kuwi lho Mas. Ya. Mugi-mugi sawahe subur. Lah nek ranti sawah. Piye to kowe iki? Ya maksudnya sing kanggo tani ku lho. Lah panen walang. Ora ranti sawah kok panenane karo melimpah iki. Lah kudune piye? Maksudnya ya golek sing lain ya lek duwe sawah. Liyane ora enek to. Kowe ndongakne ora iso. Kok mengre kali wae lho. Kuwi lho sing jalari. Lha kuwi takon. Mugi-mugi tanahe subur, panenane kathah melimpah. Kuwi ki apik lho Mas. Lah iya kuwi sing duwe sawah nek sing ra duwe. Lah kudune piye? Ya tuku. Lho, tuku ki lek duwe duit. Ra duwe utang lho. Lho, kok kocluk marang utang wong lho Lho piye kok kowe iki? koclok piye? Logika. Utang ning ndi? Bang no. Bingung. Lho, utang bang iki lha terus nek nyaur piye? Nyaur ki nek duwe ra duwe ya semoyo. Lho geger. Geger. Mas, Nyapa? wong utangi wajibe nyaur. Lah iya wong utang ki wong duwe dhuwit apa ora duwe dhuwit? Ora duwe. Ora duwe dhuwit kok mikir nyaur. Lah nek ditagih, Ya semoyo. Gawe kopi oh, berarti ya. kowe ora duwe isin. Sing ra Duwe. sini bange. Lah kok bange? Bange nagih nenggonku seminggu ping 3 lho. Ora tak kei kok cek rono-rono. Izin nagih aku. Ya Allah. Ora di isin to beke. Ampuni Baim ya Allah. Baim rupane kaya bak kumbahan arek. Kowe iki memberikan nyuwun sewu contoh yang baik dan benar ngono lho Mas. Wong kok mbok warai utang kuwi Lho apa aku lho jane? takon kok. Takon apa kok? Lah Sok? neh apa neh? Mugi-mugi para ibu-ibuke gadah putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Lah sing ra iso meteng. Nah, betul. Sing majer. Majer. Majeri sapi to piye kok majer? Mandul, mandul. Mandul ngono lho Pak. Ya mandul. Kok majer? Lho ngono ora kuwi basa padane kowe ndongane sing duwe anak. Lah sing ora duwe anak. Betul, logika. Piye sih? Ya piye ta Pak Ki? Lho, lah piye ta, Dok? Aku kok gedeng aku. Lho, ora kok ngono lho. Iki logika lho. Aku udah cinta sama kamu, Pak. Iki opo? Kok ngudi? Terus Maksudnya Ya iki paling donga- kan duwe cara. Ya carane piye? Ya kuwi sing duwe, muga-muga gadah putra ingkang saleh-salehah. Iya. Sing ra duwe ya berusaha. Carane? Carane enek loro. Apa kuwi? Ning sewu lho, Pak. Iya. Secara medis alternatif.
Nek secara medis. Medis ya konsultasi nang dokter. Oh, ke dokter kandungan. Yo. Bisa bayi tabung. Nah, Lah nek secara alternatif, iso diurutno. pijet, Aja lara. nganggo minyak. Lu Diurut penak. aja. Lah diurutno piye? Diurutno kok aku sih apa Pak Dalan sih. Apa Titik. kene sih? Engko urut sapa wae sing gelem lah. Hati. Kocrok lek kowe, kocrok kowe. Kowe iki koclok kuwi jenenge bojo. Gedeng kowe. Kuwi bojomu dienggo Lah kowe bantakan. umpama kowe bojomu nang duwe anak terus diurut ngene iki. Lah kowe prak payo iso dadi ndase dodo irunge aku. Ora enek. Wong bojo kok diurutno dalan. Aku los karek badan kok. Badan piye omonganmu sing genah lho Mas. Yo, Paling gak ditimbali mriki iki maring apa, Nggih. sing isamu apa ki ya ditunjukkan. ngono lho. Sadurunge Abah rawuh. Nggih. Nggih. Niki terus wonten anu nggih. Nah. Pengajiane. Iya, sadurunge engko nampa dawuh sapa abahe Nggih. diwiwiti. Sing nyatane tau kondang apa? Napa nyanyi? Nyanyi utawa kori iki apa iki? Niki Pak, Juara Bojonegoro. juara Bojonegoro, suarane itu top markotop. Cunduk sadurunge abahe rawuh. Lah nggih, Cobanen. kula buktekne. Oh iya, Oke, oke. Apa to iki? Kon kori we. Gak iso. Lho, kok gak iso piye ngene lho. Iki korian kene. Iki kori A. Kuwi Beda. kori A, kuwi Iki wedok. Kori sing maca-maca tilawatul lho. Iki aja guyon itu. Lho gak guyon ki Daleme tenan. Iki daleme Bu Ajah. Lah nggih. Kowe ngantek kleru lek mu nyuwara. Ora padha karo kori-kori ngono kae. Iso goramu pedhot sesuk dagelan bisu teko Bojonegoro. Anu rasa korian piye? Lah apa? Lah nyapa kowe? Golek aman lho, Pak. Ora apa-apa, engko lek apik nggih Pak nyuwun sewu. Tapi wis ditambahi. Nek apik engko ditambahi Bu Kaji 1.400.000. Aku nek apik gak apa-apa nek kliru. Kliru ora apa-apa nggo Ora apa-apa piye ra duwe gorokan. nggo pengalaman. Pengalaman tanpa gorokan. Wapi lho kuwi. Iya to Pak nggih. Api iso viral. Apik piye ngomong ngosos. Kaya ula. Siarke, Dok. Siarke, Pak. Sik. Piye piye? Aku gelem. Nyapa? Sing ngartekno awakmu. Gagah kowe sing dikongkon. kok. Mas balik aku. Ya. Wis aja ngono to. Cok. Aja ngono to kok semek. Darono. Darono. Lho. Ayo mundur. Kowe malah kaya undil lho. Kowe malah kaya Digandul. undil. Siar sing Kalau kali. siarke nggih, Pak. Oke. 1000. Aku tak nyepel kono. Kowe nyepel kono. Oke. Kowe kok kono. Mungkin anu Nih, tak papakne. Wong kori iki nggene ning dhuwur. Oh, Sing nggih. kartene ning ngesor, tak paringi nggon. Kula siarke, Pak. Ya. musik religi musik. Innalillahi. Bongko ya. Iki lah aku pirono. Oh ngono karepe Siarno. ngono. Kori arepe mlebu. Lah kula kinten siaran teng masjid ngoten niku kan nggih ngoten. Niku nggih Arab lho, Pak. Arep ati gendah lek kuwi. Aneh lho nggonku nyiarno ngono kuwi. Piye? Wong meninggal. Heeh. Kono siarno kaki. Piye? Laki mlebu langgar. Alhamdulillah lho. Mati. Mati kok pisanan alhamdulillah. Latah biasane iki. Latah. Bismillahirrahmanirrahim Bapak Ibu semua ingkang tansah kinurmatan, langsung saja untuk acara yang selanjutnya yaitu kita sambut pengkori kita yang satu ini. Pengkori. Sing kori kowe gak pengkorok. Lah nyapa lho? Ya langsung ya lho. Mari kita sambut, ini dia pembacaan tilawatul Quran yang akan dibacakan oleh teman saya. Kita sambut ada Komet Hasan Sadikin Bandung. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Nyapa? Ngertekno. Sik to kowe iki ape kori apa dodol kacang? Bandar dadu. Bledang jadu. Sing genah lho kowe iki. Soto, ya. Kene. Lah nyapa bukan ngisor? Ngertekno. Perlu tok. Oh, Ya akeh sing ora mudeng karo basa Arab. Kuwi sing Nggih. ngartekke. Nggih. Bener je. Makan. Ini gak goro-goro bukaji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iso jugut barangnya nyapa lho iki? Bismalam salipan barajib. Bis malam salip-salipan nabrak jeep. Ya korbane akeh kuwi. Dah kene lek mumur.
ada penjualan sangan total sego pecel. Ada penjual songan dodol sego pecel. Wah, jerone besok malah tinggi dodol. Ya lah nganggo kulupan barang kuwi. Mesti oke capare. Kulupan godong telo godong jati kasar. Kulupan godong telo godong jati kasar. Kaya kolu kowe. Ora nyeloloti lak. Kolu ora kolu leken. Kolu ra kolu leken. Kok gak sereten kowe. Sanatan ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. Sereten ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. Bener jare Iwan. Sodo kene sodo kono. Sodo kene sodo kono sodok dadi kaki. Hei siluman ketokek. Ketokek. Ketokek aku senenganku. Kowe iki dikongkon kurik, korik kok kurik. Lah, saya kan sudah bilang. Piye? Kan aku gak iso. Lah korik kok gak iso. Aku iki wedi. Wedi piye? Kon korik kuwi darek pelecehan. Ya ta? Sing di sing 75-an. Lho Wah edal. Kowe ape gelar kloso karo sinden? Mangsamu apa? Masamu padakne apa? Ugi niki terus nggih wonten mubalikipun nggih Pak nggih. Tak durunge kepareng dereng rawuh abahe. Dereng rawuh. Dereng rawuh. Engko lek rawuh kan awake dhewe dikomando, awake dhewe ngestreni. Oh ngoten. Ora mung awakmu, ora mung komet sing rawuh. Sinden-sinden digunakne. Jajal suarane komet, jajal suara muda. Cocok Pak. Ingkang pundi kepareng Lho, pilih jumeneng? dhewe. Peh, Met, nek sinden. Bebas. Bebas. Los. Met, apa sak mene kae iki sing mbok pilih sing ndi? Aku. He. Sik. Oke, cek son piye nek ngecek. Kok kene? Heeh. Iki tak jenengke. Iki kan ora kenal. Niki. Oh, wis paham. Dereng. Lho, piye to? Ancene urung kok. Christine Jupiter. Oh, Christine. Oh, Vita. Kesuwen. Vita. Niki. Winda. Niki. Lho, Susi mlikiti wele-wele. Niki le. Winda. Niki. Susi. Niki. Hori. Yuli. Oke. Siji. Aku ora kudu takon kok. Lho. Ya sing adil to. Wong edan wong le. Kocok lewe. Lho ora umum to? Pundi ta? Iku lho sing pinggir dhewe. Niki ya ora umum kabeh mok jaluki moe nyuwun prisa karo aku kowe takon karo aku tak dudoe jenenge sinden-sinden bilo sing nyatane dina lek karo awakmu. Lah kok tiba kae kok ora mau takokne. Ora mau takoki napa? Ngece, manggep ra wong kae. Heh. Wong kele. Kowe ape nyepele sinden kowe? Wi ngadeg kowe kocok Ngadeg, Mbak. ngece karo kowe. Ayo. Dui. Ayo, Limusin. Garapen ngece kowe dianggep ra wong. Yo. Sepati, Yo. sepati, Pak. Yo, bongko kowe. Jarako kowe. Iki lho sing jenenge sinden ABG. Nyatane kuwi ngadeg iso joget. Wong apa uduk? Wong, Pak. Lah kok kowe kok ngurang wongne wong kuwi jane menungso apa uduk to, Met? Iki kabeh mok takokne. Lah pinggir dhewe kok ora mok takonke tak buktene. Kae iso ngadeg e. Takonono. Aja sia-sia kowe karo sinden iki. alhamdulillah Piye? sesuai karo sing tak angen-angen. Kula ket mau mun ngincer sampean akhire. Ora ngono, Mbak. Ora. Ora ngono. Akhire Komet ki padha karo melecehkan sampean, Mbak. Nyapa sinden sing liyane ditakoni kok sampean ora? ora ngono. Tegese wis istimewa nang paling istimewa di hatiku mula Ora. Wis menyakiti hatine seorang perempuan, Mbak. Sampean sudah disakiti hatine sampean. Apa ora iso? kula niku pokoke nek mboten jenengan mboten marem. Ora ngono. Tak tapuk meneng. Nembang nopo niki kangge masyarakat Cendono nggih to. Niki jenengan kula beritaha. Beritahu. Beritahu.
Lada. Ayo. Bongkok. Lah, kowe ngerti? Ya hop. Met. Iki ngundang muridnya Pak Purnomo. Gak ora. Lah piye? Ya. Wes ta. Bener, kowe ngerti artine? Kabeh mau takoki tiba ora, wis bajingan Wes muni seru. Lho. Lakon cocok senenganku. Senenganku yang Lah kok seneng met kowe? wes pokoke goblok. Ya anu. Kowe iki jawab yo kaya kene no. Oh, iya. Makna maaf. Ya, maaf ya. Yo. Nak mana ngene. Nanya. Nanya maaf. Nyonya tanya. Anak. Anu golek sing gorokane gak dolno gak anu. Ora ngono. Lah iki diundang ngono. Ngece kowe. Lah sayang. Ayo to. Rodare disayang-sayang rodare. Cuk, meneng. Lah banter nak. Cuk. Lambene dhuwur. Spekere ngisor. Nyapa kok mbok liling ngisor nyapa? Engko bengung. Jajal lek liling piye cup sayang gitu. Cup nak. Cup. Ala. Hei. Wong edan, Bocah kocruk. kabeh wis rawuh. Wong ngeneng-ngeneng ki disawang dhuwur, tuduhe ning dhuwur, lambene ning dhuwur. Lah nyapa kok ning ngesor? Eko. Bilayu. Jaluk kapura nganggo rayuan. Ya. Ngango. Kowe kok malah melok bindeng iki piye? Lah kono nganggo bisu nang rayu ya para Ya ya. cedhake kalau diuber kono. Sayang. Ngene lho. Ora kok ateges aku ki nglirwakno sliramu. Ngono nak glundung malah. Bokol ae. Cegati. Kowe kudu tanggung jawab lho. Ayo, cegati. Aku ki tresno marang sliramu. Tegese awakmu ki piye to tak gawe opo kaya ape mapakno mentah. Kaya mapakno berang ya. Ayo, ndang piye carane ben iso ngalebono atine? Guyon ngono lho, diajeng Utami. Utami ngono, tapuk. Duwi limosin Utami. Duwi. Mas nadanya Mas. Pakai apa sayang? C minor. Bila kamu kaget betul meneng di sisiku Masuk lo met. hati Iya. merasa satu. Yo. Satu. Anak-anak mantuk nak. Wong pengen delok kok bukan Satu hari tak bertemu. Dia. Hati rasa rindu. Met, Wis mulai. Met. Mulai birahi. Kok birahi gundul kapok. Kocrok. Birahi. Masamu apa? Gue lek sing waras lho, Pak. Lah iki apa masamu kentok lho. Bukten apa? Apik lho, cara sampean sida untuk bojo iki. Wah, kowe rong dina no dengkulmu cepot. Jen ngono ya kok. Dodoken ben pule. Kuwi lek duntir. Ah ben iso muni iki didodok tuk. Dodine ning kono. Dodok nganggo cempol. Duntir. Cengele duntir. Iya. Anek potensine, Pak. Kok nguntir ngarep mburi ki lho. Sing mburi nyapa kowe Bang? Arep Ngarep. kan rong cetha nak ngarep kan wis. Iya. Obok. Untirane gowedhi. Kuwi ora untuiran. Duntir. Kuwi puno. Kuno sapai apa piye? Oh, Ya. ya. Wah, untirane kaya lawang ya. Iya. Andane lawange dal. Iya. Oke. Piye Met? Krasa piye Met? Ya
setelannya di situ. Oh. Ya. Ngapunten nggih, Mbak. Bongkes. Waduh, kebanteran. Kebanteran. Kebanteran, Mas. Ya. Kekencengan. Yo, kekencengan. Dikendoni sithik, kendoni sithik. Nah. Ah, monggo niki duet kalih kula napa kalih Mas Dodo? Iya Mas Komen. Apik ngene. Apik ngene. Ya apik. Mas kegeden Mas. Kegeden kuwi. Bener, Mas. Suarane kayak film kolosal zaman biyen lho. Rada rene, Mek, rada rene. Gon rene. Nah, Ben swara ngene Pak apik. nah, ning tengah hop. Diuntir sing apik. Pak, kersane swara ki apik, Pak. Sing kaya film biyen lho, Pak. Bang, kembalikan katok kolorku, Bang. Susah. Ngene kae. Ngapunten nggih. Nggih, Mas. Duh, setelane pas wis karek ngreyen. Kaya damontore mau Masa reyen motor ki hitung nyampur bae, poso. Mas Komet sehat. Alhamdulillah Mas sehat. Dodo sehat. Pengestune jenengan sehat ya, Ceng. Alhamdulillah. Nggih, Ya nggih. Allah, jenenge piantun kok ganteng gede dhuwur ya Allah, Mas Kinta, Komet. kinta. Sakmene gede dhuwur ya. Wong wedok ki nyawang wong lanang beda-beda lho, Mas. Lah aku dhewe sagel kok. Aja rumangsa sagel kan Mas. mbake to. Sik, berarti sampean ngarani mripatku gak normal. Anu gak. Sampean ngarani mripatku gak normal, Mas. Aku ki nyawang sampean ki gede dhuwur anteng putih lho, Mas. Lah kok iso sampean gak terima berarti sampean ngarani aku gak normal mataku. Piye kok Ora mati piye ngono. kok so. Lah ki terus aku ki kudu piye to, Mas? Sabar, Mbak, sabar, Mbak. Ora, maksudnya ki sabar, Mbak, sabar. Cukup, terus Ngene Mas lho, aku ora. gak iso, Mas ngono Ngene. kuwi, Mas. Apa? Aku gak iso, Mas, lek ngono kuwi terus aku gak kuat, Mas. Wah, reketak transmigrasi. Tabrak dong banteng apa piye? Sinden. Teran migrasi. Transmigrasi. Pengumuman penderipun Gus baru keparang derek mlebet wonten dalem masuk met panjenengan siarke pendereke Guse. Ya. Ndereke nggih. Nah. Kepada pun ngoten mawon ampun. Lho. Monggo penderipun Monggo. Guse parang mlebet wonten ing dalem. Mas. Langsung Nggih, langsung monggo. mawon. Ya. Anu Mas. Lagune apa? Niki di Maksudnya teng dalem napa teng Lho, teng dalem. Teng dalem. Ngapa nek kene ngruyok kowe kuat apa piye? Ngruyok penderek buku baru. Kang Mas? iya, Mbak. Jenenge karo wong wedok kuwi mbok ya sing ngajeni aja kok kaya ngono kuwi. Neng- iki mau kabeh Tak- disebut jenenge Mbak Santibo aku sing langsing kok ya mbok. Ngono iki kan jenenge ngece to, Mas. Sampeyan salah paham. Aku seneng sing model ngene-ngene iki. Lah terus, lah sampean demen kaya aku lho ya bagaikan lombok temumpang tahu. Ora apa-apa, Kok ngono sekali-kali. kuwi? Kok lombok tumpang tahu piye? Lah aku Ya kur gampang ngono ta, Pak. Kira tahunnya kan gede. Lah iki lombok mosok gak jelas sah. Iya. Mas, Kula temokne mawon, Pak. sampean kuwi sing menghargai karo wong wedok. Nggih. Jenenge wong wedok kuwi sampean lahir dari seorang ibu. Kok pede men to? Loh, Lah sampean iso nglairno iso meteng ini gak aku kerja sama ngecer wong wedok kowe iki. Ya ora kok ngono Mas, tegese sampean kuwi lahir dari seorang ibu. Wanita duwe ibu. bojo ya wedok. Iya apa ora? Lah kok ora Berarti ngajeni, karo we? wong wedok kuwi sing ngajeni, Mas. sik to kok padha kemeruh bojoku wedok iya men. Loh, Bojomu banci ya? Lah aku ngantek yane ora ngerti bojoku lanang apa wedok. loh kocok ta iki. Aku ini yo bayi lahir premium. Aku Prematur, Premium. Premium bensin. Bensin to piye kok iki kok iso Prematur. premium? yo disesar. Ora dilairno. Dijunguk. Junguk. Karo dokter. Ya, terus Piye to anake sinder. Anake sinder kok sagel ndek enak to piye kok Lah iso? iya sinder aku susah. kaya suami istri temokno aja Jaduk. Temokne kaya. Kaya apa? Ha kebugiro Mas. Nganten. kebugiro. Loh iya no nganten. Tuh mari ki malah pertama. Oh iya jelas. Sampeyan ki mriko, Mbak. Kiku. Nuwun, kaula nuwun. Nganggo anu apa ora? Kebugiro Mas. Nuwun kali nuwun. Wis dumugi wahyane bangsa Kala. Kala apa? Kala jengking. Kala monggo, Kala Bendono. Suwi kowe iki. Nang giyang. MC ya dimusuhi bingung. Mantene meneng. Senyum. Wis dumugi wahyane bangsa Kala. Dumaweng kodrat saking panguwasane Gusti Kang Probeng tumedi. Maksimal. Ingkang adicara salajengipun inggih menika temu temanten. Temanten putri inggih menika kados Dewi Sri Kandi, ingkang putra inggih menika kados Sri Bombok ingkang ahangap-hangap. Adicara ingkang sepisan inggih menika temu temanten. Temanten kakung mugi temanten putri badhe ditemokaken didhaupaken kali temanten kakungipun. Saya caket anggenipun lumaksana.
repepeh temanten kakung sajak sampun anyang-anyangen. Kowe iki sing wibawa to ngenten lanang iso nginang ngene. Kudune piye? Gagah. Nah. Yo. Repepeh. Enggak kali cerita rasa jadi umur ge mereka temanten istri ge mereka badhe abalang gantal. Temanten kalih sajak sampun simpangan temantene sampun PC. Gendeng iki. MC nesunan. Lah temanten nek simpangan kaya damtrek kae kowe iki. Mas kan yorong tahu to Mas dadi iki di briefing. Iya. sih. Temu cetuk, balang gantal beras kuning. Nah. Lah anake batako iki. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa piye bongko no kancane. Iso Repepeh anggenipun lumaksana temanten. wah repepeh pisan kas tapuk sandal. Iso Repepeh aduh nek telek. anggenipun lumaksana temanten kakung dhaupaken temanten putri. Temanten putri inggih menika mlampah. Inggih menika sungkem pangabeten temanten kakung sungkem temanten putri. Kocrok. Menika temanten putri kersane mboten napa-napa temanten kakung soalnya temantene melarat. Manten kere. Manten biadab. Iji ya. Celok-celok. Ingkang adicara salajengipun nggih menika pidaan tigan. Idek indokipun temanten kakung. Mah aku. Acarane nganteni kuwi. Hei, suwenet to. Seneng piye to? Hei, ndoke tidak ites. Ya. Lho, kuwi trae acarane ngono. Kowe duwe pira? Manut to. Di loro. Loro ideki siji ra apa-apa. Kadek siji. Siji tes ora imbang. Kuwi jeneng lho, kan api to sanglir kok. Seneng. Ayo kakek. Manut. Ojo. Temanten putri nggih menika pidaan tigan temanten putra. Tenane. Ya. Ndaku loro. Temanten putri nggih menika kagem astonipun. Sukunipun badhe ngidaki tiganipun temanten kakung. Hitungan ketiga didaki, Mbak. Tidak. Dideki nggih. Ndoke. Ndoke. 1 2 3. Terus. Lho kok munine kok kiek. Aduh pas netes. Netes piye? Hah? Arek gak sakate-katenan. Lah nyapa? Loro iki. Mosok sampean idaki tenan, Mbak. Iki etok-etokan. Hei, Kok jenenge acara sakral kok etok-etokan ya ora Iya, bisa Ya to. kudu tenanan. Tenan. Ya idek tenanan. Temanten putra, manten wis manten kakung wiji sukunipun temanten putri. Bar ngideki dijiki. aku sing bar didaki. Sing ngidiki. Sing lanang ngalah. Ya ampun ngaten. Adicara salajengipun nggih menika wiji sukunipun temanten putri. Temanten kakung wiji sukunipun temanten putri. Sampun Budhe Pakde. Lho, kok iso aku mbok takok ya wis ngono to? Temanten putri nggih menika nyepengipun astonipun temanten kakung. Heeh. Diangkat astonipun temanten kakung sing dhuwur, Mbak Yu. Nah. Repepeh temanten kakung so sama temanten putri. Diaturi mlampah tenggene dampar kencana. Endo bojo kethek wis siap. Wong gandeng kok dawur. Repepeh. Repepeh terus. Wis ora nanggap nganten. Mas Dodo. Saiki matene nyanyi wong loro. Tapi rumah saku malah HP iki lho timbang ketheke. Lho, Kethek kae belajar kon ndi kowe? konggonmu. Kongbonmu. Heeh. Oh, berarti ketua kethek kowe. Ora. Ayo nyanyi wong loro. Nyanyi. Kaya apa? Nyanyi Ayo, kebu Sumaru. Adicara salajengipun nggih menika malam pertama. Nyanyi dulu no. Ngerayu no, manten lanang. Malam pertama disiarno. Udah kotrok ya. Ya kare aku. Langsung nyanyi. Aku pengen ngerti. Pak mundutan bukaji napa mungkin? Oh, saniki mboten apa. Saiki. Bu aja. Terus sakne napa, Mas? Gaul. Apa? Apa jan? Ulen dangdut. Apa? Aku karo. Loh. Iso garo ki lho. Cuma kamu. Oh iya. Iya. Cuma kamu Pak menika Cuma kelanganan Ibu Iya. Kaji nggih. Nggih. Bener mboten sah mboten. Niki dadi Ani, iki dadi Romli. Nah, Roma. Ayo, Roma Ayo. asli kan tak singkat Romli. ya. Roma. Roma ketemu Ani. Yo. Ani, ya. Adegan pertama, action. Ani godi. Ki Ani sing pas Ani ki pas subur. pas subur urung Suara- diet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani. Coba ral. Rali.
Roma lo. Siapa Bang Haji? Rene piye? Jaban bae. Hani. Roma. Tiada kali Wow, tepuk tangannya pada luar biasa. dapat melukiskan Gandeng no. betapa sayangku Kangge pangku-pangkuan nggih Pak nggih. Jono. Pangku. padaku di Iya no pangku min romantis. Romantisnya ya dipangku toh. Pangku. tiada ibarat sebagai Kapan mangku dah? Dene kok wedi sing lanang kok wedi sae. Saya pikir-pikir Ya ora apa-apa. betapa cintaku kepada diri mati. Roma. Ya, Ani, Kamu begitu kuat, Roma. kelihatannya seperti itu. Oh, Roma, luar biasa, Roma. Kalau bisa sekarang juga. Aku benar-benar bahagia. Aku bisa kamu pangku, Roma. Roma. Ani, Luar biasa. Kamu benar-benar kuat. Aku bahagia, Roma. Piye to jane kuwi? Walah, Roma. Roma pangku-pangkuan terus jatuh, kudane metu. Kodane ngidek Roma. Awas. Nah, didek no. Kudane mesane bendorone kok. Heeh, teko Roma. Ah. Jawane gugah Matamu. jaglan Roma. goblok. Roma. Tidak tenang. Roma, kenapa, Roma? Kenapa? Apa yang diidek tadi, Roma? Tidak apa-apa. Itu Coba aku cek dulu, Roma. Aku nggak mau kalau itu rusak, Roma. jangan dicek. Aku cek dulu, nanti itu pecah. Sudah pecah. Ini pidaan 3. Lho tapi kan adil lho. Loro Mau kan didek iki siji. Didek iki siji berarti wis ora duwe. Selesai. Ketoke jarane duwe dendam karo Roma. Ketoke ngono. Jarian itu hewan tidak boleh disalahkan. Lah tapi ngidekmu tenanan lho, mak tus ngono lho.